Bismillahirrahmanirrahim. Walam yakun lan ora ono ikuli ahadin kedue wong suci apa man uhu nyegah ing napa niku sobi min haitsu innahu sangking arah setuhune sobi iku laisa ora ono sapa sobi iku bimukalafin wong mukalaf. Maten nggih. Fa inna hadhihi mongko setuhune iki khisbah iku kurbatun ngibadah. Wa huwa utawi sobi iku min ahliha saking ahline ibadah, saking ahline kurbah, kas salati kaya salat wal imamati lan dadi imam. Basa iril kurubati lan sekarine pira-pira ngibadah, ibadah ngepar. Walai salan ora ono apa hukmuhu hukume khisbah iku hukmul wilayati hukume nguasani di pemerintahan. Hatta yustaroto hingga den saratakan fihi ing dalem hukmul wilayat apa at-taklifu mukallaf walidhalikalan keranane mengkono-mengkono laisa hukmuhu hukmul wilayat. Asbatna netepake sapa ingsun hu ing khisbah lil abdi kedue budak wa ahadir rakyati lan ijen-ijene rakyat. Jadi rakyat secara keseluruhan juga wajib yang disebut amar ma'ruf nahi mungkar khisbah, budak juga wajib. Naam ya bener jadi mengkono-mengkono asbatna filman i iku tetep ing dalem nyegah bil fi'li kelawan penggawian wa ibtalil mungkari lan batalaken kemungkaran nau wilayatin utawi semacam kekuasaan wasal tonatin lan tegese kekuasaan. Walakin naha tetapine utawi alman i bil fi'li iku tustafadu den ala utawa dibalekno ya kena walakin naha tetapine utawi khisbah iku tustafa duden alap faedah apa khisbah bimujarradil imani kelawan muhung iman. Kapotlil musyriki kaya mateni wong musyrik wa ibtali asbabihi lan batalaken sebabe musyrik wasal bi aslihatihi lan dedel gamane musyrik fa innalis sobi mongko setuhuna iku tetep kedua bocah cilik ayaf ala utawi yanto agawi sopo sobi zalika ing mengkono-mengkono qatlil musyrik ila akhirihi khaitsu la yastadiru sekirane ora tampa mlarat sapa sobi bihi kelawan yaf'alu dzalik niku. Falman umangka utawi nyegah minal fisqi saking kefasikan iku kalman ikaya nyegah minal kufri saking kufur. Wa amma syartu tsani anapun utawi syarat kang kaping pindho wa huwa utawi syartu tsani iku al imanu iman iku fala yakhfa mangka ora ana samar iku maujud iku fala yakhfa mangka ora ana samar apa wajidu wajhu istiratihi wajahe den syaratno iman li anna hadza krana setuhune iki khisbah amar ma'ruf nahi mungkar iku nusratun nulungi lidini maring agama. Fakaifa mongko kepriye yakunu ana iku min ahlihi saking ahline nusratuddin ahline hadza sapa man wong huwa kang utawi man iku jahidun angas li asli dini maring pokoke agama wa aduun lan dadi musuh lahu kedhewe din. Wa amma syartu tsalitsu anapun utawi syarat kang kaping telu iku wa huwa utawi asyartu tsalitsu iku al adalatu sifat adil. Adil tenggene niko tenggene fikih-fikih niko tidak pernah berbuat dosa besar dan atau tidak selalu istilahnya ndlurung di dalam dosa kecil ngoten niku nggih. Al adalah niku ngoten. Wa huwa al adalatu faqat iktabaroha. Mongko teman-teman milang-milang ha ing al adalah sapa kaumun kaum. Waqalu lan dawuh sapa kaum iktabaroha.
wa qalu lan dawuh sapa kaum laisa ora ana iku lil fasiki keduwe wong fasik apa ayah tasibah ing yen to khisbah sapa fasik amar ma'ruf nahi mungkar sapa fasik wa rubbama istadallu lan terkadang gawe dalil sapa kaum wa rubbama istadallu lan terkadang gawe dalil sapa kaum fihi ing dalem niku laisa lil fasiki ayah tasiban niku bin nakiri kelawan keingkaran alwaridi kang tumeka alaman ing atase wong yak murukang perintah sapa man bima kelawan barang layaf alukang orang lakoni sapa man hu ing ma mislu qaulihi ta'ala upamane dawuh Allah ta'ala atak muru nanasa bil birri wa tansauna anfusakum atak muru naonoto perintah sopo sirkapi annasa ing menusa bilbiri kelawan bagus watan saunalan lali sopo sirkapi angfusakum ing awak dewi irakabi